Terus gara-gara arek kepiye terus arek wis ngono ae. Asik yo. Yo wes, sampean sih, tak susul. Lah terus kok cucu. Su. Ao. Saleho. Sepisan katamu Nyai Bendolegi. omong bagus dadi laku aja ati rintan siang dalu asik Asal. aku daripada jiwa raga aku ngerasa aku mata sing kamu ayo aleraku ya isakoro ahai ada tanah bisa ngeluluh ke hatimu yo suwi gara-gara ngene aliwenging atiku antok jambi adati ati sawiji ahai anaden apa tak lakoni hey mas wah jangan MC kopok ibu baru tahu Miku mati, jangan Mbak. dicontoh ya Miku ini mati, baru maaf, sekali maaf. loh Ya. sabda paning neraka ring sliramu dadak sisihanku amuki Gusti lilani tresnaku bakal kinawa mati yo say yuk Saleho. saya arek mae Bersama Nyi Bendolegi. Yo. ayo pakmu say dadi liwung atiku asik analikane sepisan ketemu wong bagus dadi laku Kimochi. anggojo ati rintana siang dalu dari jiwa raga undang rasa aku metasi kamu lireng uyai segoro datang bisa luluh ke hatimu Yo. say suwe gara-gara aliwungimu iku antuk Duer. jambi Endong. Pak inget sak lho dadi ati sawiji hey nadyan apa tak lakoni kinten-kinten tanduke napa Pak Oke. Ya nanti oh Mas Manten mau minta Mas nanti temennya Mas ayo Manten Mas minta Mas dibayarin bapaknya Mas temennya Mas Manten Mas Henry lagunya Siap. nanti ada Jambu Alas. Boleh. Oke bisa dilanjut langsung apa Dek ya? Oke. Aja. Nah, Asragen Kak. sabda Yo. paling Amri sliramu Yadya esesku Hai Mugi Gusti lilani atresnaku Wah, Dinopo Jos. mati
semi Akrasa kelingan Kelingan apa? Kemuyune Oh iya Tresno lan kasih tresno lan kasih sayangi Alah sayang-sayang sapa? Karepatiku pengen Ayo teman dari dadi mangan semuanya. Yo Mas Dewi, Mas Dendi Fitri. Oh, Fitri boleh, Riana boleh sayange wis duwe bojo nanging aku kebak aja tresno kadung tresno analongso rasane ati yen to aku Seneng sing gondrong apa mulus? melon duwe yo Tarik Mas. Ayo Mas, ayo. jambu alas kulite ijo sing digagas suwe duwe bojo ada gula ada semut burung rondo aja direbut yo asik yo jambu alas sendo manis rasane senajan belas tak enteni ranjane sayange wis duwe bojo bojone loro nanging aku kebajo tresno ana longso rasane ati yen to aku ra kelakon melu duwendi yo ha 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 Baterainya habis, terima kasih. nggih Harapannya sing boten ngeten iki ora apa-apa lho yo saya 200 sing gede banget puramu
hamba Allah Mas, tidak mau disebut namanya. Nggih, aslinya saking pundi jawanipun? Oh, Seragen, pantesan. Sur ngono. Lah iku sing iso Mas Kepyok jane. Iya, sok kapan neh? Digarap ya Mas. Oke, insyaallah. Amin. Mendah boyo. Yo. He. Tembang kangen mendah boyo itu situ urip lan hatiku mesti bagyo moyo terus lair putri Sulistyo terus bisa nyono di kandung srota.
Adi nanti lagunya kesayangan ya Mas. Mas, ayo, yo. Gara-gara campur resep. Oh, oh, ya, ya, yo, ya, ya, yo, inak, mas, monggo. Aduh wong manis nalikane kepisahan ketemu enek kono kae kawang-kawang angel dilalekke Muga-muga Gusti tansah amarna dadi srana usada lara asmara. Hae lo mas. Lanjut ke. Tambahi, tapi ampun sing ngoten soalnya angel kuwi. Oh, ya ampun mas.